sak jumbulan iki nek tatin iki ngerti apa ora? Piro? Piro? 7,5. Oke. 7,5 apa to? 7,5. 7.500 to. Beres. Iya. Sak kobesan. Apa? Sak apa? Kobesan. Kobesan ki apa? Udah lanjut ya. Tekan apa iki mau? Pacitan. Ya. Padahal Jenglengan apa ini? Palaran. Oh, palaran. Palaran iki lak sida Ayo jengleng. bamae koyo cakil kowe. Ayo siap nek aku yo. Ya. Sing endi? Kowe sing kono sa. Nah, tak ndelok cakil. Gelut ya. Cakil abuh. Lagi nek cakile semene yo gapite pring petung apa piye? Yo glugu paling ora. Glugu ler. Kowe dadi apa? Loh, aku kan sing nyanyi. Sing nyanyi. Janene cakilan. Lho kan cakilan palang jogetane tunggal. mung jogetane. Iya. Yo wis ra apa-apa. Piro ta duwite? 200 wis kelong Elisa. Mbah Iya. sapa jenenge? Mbak. Dongkol. Dongkol. Mbah Dongkol ndi? Ndi, Mbah? Ngopo? Ora apa-apa. Piye le joget? Sesuai kendang. Ora iso. Iki cakile piye le joget? Kudune kan piye? Lah yang ngono kuwi. Pacitan rang dung dung. Delang. Jajal. Tak ini terang tok. Tak ini. Lah, bangun iki. Soalnya ki Bangun iki. jajal joget Coba hadap sini Pak Jumbo, coba Piye, hadap piye, sini. piye? Nah, coba dikit aja ya kasih gerakan ya. Kok sik kathokmu ketok lho kathokmu. Ben Iki ademe. SMP siji pakai sudu. Kudu. Oh, kan. Kudu. Dalang kok tulisannya kene iki SMP Negeri 1 Pakis. Jan. Sekarang nek katok training itu kan anget ya. Anget. Nek kok zaman SMP sih so tekan saiki yo. Angan ndek anake. Dadi ning kan ndek anake dinggo. Oh iya. Oh, dalang kondang mbok tuku sing apik ngono lho. Ki lho, Adidas lho. Ora Adibas wi Adibas. Saiki ganti. Ndek no kok karena Aku ya abang. Tenan Mbak Yumu wis nganti omong, "Pak, ngati-ati mengko ana tatin, piye kecok dawen ngono lho." Apa? Nggo klambi yo kudu ganti, nggo Oh, iya. blakon yo ganti, nggo kathok yo ganti ora nggo kuwi tak duneke muni SMP siji pakis ngono. Lah iya kuwi klambine alhamdulillah wis wangi. Oh, biasane. Kembang-kembang lho maksudnya. Heeh. Wingi kae nganggo ijo, ikete ijo, klambine ijo, nggon kene sabuke ya ijo mah kolontrong. Heeh, lontong jero kowe satene ya. Ora lah, aku sing tuku. Aku lontong dituku kowe pangan Pak Pancal. Emoh aku yo lontonge pahit. Ayo joget cakil madhep rene. Piye? Kan Elisa kan joget Oh, iya. cakil kok. Ya. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Oh iya. Nek kene Apa ya? Api. cakil ki ngono kuwi. Oh ngono kita. Nek sing buang-buang ngene piye? Wet. Ah, Nah, ngono ki piye? ayo ki njikuk lemah. Nek jupuk piye? Wet tawurke kowe, ta? Nek jupuk ngene sasake. Ngene. Ayo, heeh. Oh. Tapi ya nggak pati cakil sih. Kalau aku beli di itu ya, di pedagang-pedagang tuh nggak kayak yang wayang cakil. Ada satu lagi yang gini-gini. Apa? Apa ya? Angkrek, angkrek. Aku wis sing cocok kowe. Iso pas awake ngene-ngene. Iya. Nyuwun pangapunten. Hah? Apa iki arep ngomong apa? Aku njaluk ngapura karo Gusti Allah. Lah ngapa? Iki bintang tamu loro kok ngrasani aku kok ora ana sing apik-apik sak piti-pita. Oh, berarti malam hari ini dengan dalang Ki Jumbo yang ganteng sekali. Alah. Yang kumisnya tipis seperti Anoman. Ana kumis yo Anoman, ra ana kumis yo Anoman. Lah yo apike Cen kuwi kok cocok. Ayo Sa. Panas
Janjine, janjine. Piye. Janjine. Janjine kepiye? Jok esuk. Orang ngono ya. Iki wis terus ya. Terus toh nggak pakai parian ini ya. Enggak. Panas udan panas lengaling capek gunung Nadyan wadon Sarta. sarta Ya, caping gunung dikawiti saka Mbak Elisa. Mengko sak pupu Mbak Elisa, sak pupu Mbak Tatin. Ya ngono. Yuk, Mbak. Dek jaman berjuang jurang kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi Yo iya sinande nande. Neng gunung kacundungi sego Oh, yen mandung ngasih capek gunung oh, mae suwung. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi Siap. gone padha lara Gublak gublak. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Yo. Yo.
desa Ya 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 ya. Gawa tenan kepretan. Wah, Jan, terima kasih Luar Mbak Elisa, biasa. Mbak Tatin. Ya. Nggih. Meniki wong mengko wong nyatani ya kudu ketekan gara-gara. Dadi iki ya seling-selingi Mbak Tatin, Mbak Elisa presiden, Mbak Tatin, Mbak Elisa presiden ngene. Nggih. Oh ya ngono. Heeh, iki karo maca panyuwunan-panyuwunan. Salam-salam saking mbiyanipun kadang kula. Mbiyanipun Mas Damar Sasongko saking Karanggedhe Boyolali. Oh ya, heeh. Menika atur salam kagem mbiyanipun para sanak kadang Pamong Mitra ing lenggah wonten ing Ngempon. Mugi pinaringan kawilujengan lan karahayon nyuwun lagu Podang Kuning kagem para warga masyarakat ing nyekar mangke Mbak Elisa. Oh ya. Lan menika ugi wonten para kadang TTL saking Sentolo. Iya, iki termasuk penggemar Mbak Tatin. Hadir kepareng derek ngestreni lumantar live streaming. Oh iya, iki channel loro bebarengan. Heeh, channel ki Jumbuh channel lan TBS Wayang. Oh iya, heeh, iki channel loro. Matur nuwun. Heeh. Iki mengko Mbak Tatin diaturi ngaturke lali janjine. Oh iya. Lan iki uga ana panyuwunan saka kadang-kadang pandemen PKJS ngersakaken Mbak Laras ngaturaken setunggaling lelagon inggih menika Ula Tampar. Oh iya. Ditaosi ya diselingi Mbak Elisa Mbak Tatin men ambil napas, Mbak Laras mandhap panggung yo ngaturaken tembangan. Klintong-klintong numpak andong ngebel klingklong. Bolong. Ya ya ya. Delung gempak gendung teko. Radarene nak. Dalam Radarene wilujeng dalu nak. nggih Laras. sedang dalu. Sowan wonten ing Kelurahan Ngempon Bregas Kabupaten Nggih. Semarang. Nggih, Ngempon Bergas Kabupaten Semarang. Nggih. Nggih niki antusiase napa warga Warga. mriki niki lho. Kebak pelwaon niku pelwaon mriki lho. Nggih. Kebak yang dinantikan Mbak Elisa, Mbak Tatin. Mbak Elisa, Mbak Tatin lan Nggih. kanca-kanca kabeh nak. Nggih. Ning iki sing perlu kita acung jempol ini. Pripun? Penonton akeh, tenang. Nah iki sediane penikmat budaya yo ngene iki. Nggih. Ora kaya non dhewe yo. Nek nggon dhewe iki piye? Wah, guru jejer ngono. Wah, dangdut padalang. Kok dalange kok yang cangkem ngono barang. Lah nek dalang kon ra kok cangkem yo piye? Lah iya ning yo Masa ora iya? apa-apa dhewe sing baku dhewe ibadah budaya kok. Nggih. Iki ana panyuwunan kok saka para kanca-kanca PKJS saka Grabak, saka Grabak. Rejosari Sanggeran ngersake ana lagu loro pilih. Ana Tresno Sisih Hasta karo Ula Tampar. Apa sing tak usahake? Kula tampar, Pak. Ula Tampar. Oh, nggih. Oh, pelok nggih. Iki kok Di Agung melu nusul rene to? Heeh, ngarang kuwi Jan. penggemar kok. Maus mlebu nang tas kendang ya. Malah cosplay dadi anu memedi. Niki monggo sing mirsani sami lenggah sedanten lho jejer rajin ngono kae. Iki Pak D barang ya rawuh rene. Pak D Ahmadi oh Pak D nggih. Ahmadi, Pak D Jito. Pak D Jito, nggih Pak D Jito. Ngibur sing kaya genthong barang ya teko kaya Mbak Yune dhewe.
Sik kula niku pel wau ge ngeling-eling asmane sinten to? Yulipur. Oh alah. Mbak Lipur. Mbak Yulipur. Lah wong saiki tambah ngenomi ngono. Ayo ngono sik mau kaya bergedel ngono. Kok bergedel kok sekata-kata. Nggih niki pun pinangane ula tampar nggih. Ula tampar. Nggih, mangga. Mbah Sis ra diseru niki kupinge wong anu Ah, Mbah. Mbah, dudukane rada seru Mbah. Nek tugel sik tak tukokke, Mbah. Nek tugel mboten napa-napa. Tuku meneh padake wong tipis. Alah, ora semangka ngono. Nek bola-bali tuku malah mesake sinden royogane. Piye? Bener Mbak Tatin karo Mbak Lisa mau Piye? guntinge landhep kok. Lah malah mesake iya. lho. Matek sari angling darama Iki ya karyane Mbah Haji Sukron Swanda ya ta. Nggih. Niki jane enten karyane Mbah Haji Sukron Swanda sing dereng anu. Apa no? Apem dawet judul iki. Sesuk digarap. Ya. Apa apa? Apem dawet. Dawet to? Dawet. Oh ya wis nek dawet ora apa-apa. Ah ngopo? Aku ngertine ora dawet e. Apa? Aku tujune lambemu, nek lambene Tati wis geseh. Lah nek Mbak Tatin piye? Wah mesti apa? Wis ngono. Apem dawet to, Mbak? Ana crita tingkae ula kalih Ana cerita tingkae ula kalih ula loro. Iya. Engkang samya jambaraya Ingkang sami Jumburayu tegese bercinta, ula loro ki bercinta. Iki kok kisahe kaya nganu ya. Kisahe sing nyaron biyen. Kisahe sing nyaron biyen. Heeh, iya. Sing kuwi lho, terus saiki ya gek nganu meneh kasmaran meneh. Iya. Ketok-etoke ndingkluk. Nek saiki ora wani kan nyebut karo aku muni Kang Mbuh ora wani nek Lah terus ora wani ya Pak Mbuh ngono saiki. oh, biasane karo kula melinok wae wingi kok meni Dek Laras ngono ki. Nek saiki ora wani. Lah terus Hari ini ora wani. Mau wis wani nyilirke wedang e kae ngono. oh, kaya meni nggo Kang unjukane ngono to ki mau. Sang Maru, saiki etok-etok ndingkluk padahal pel mau ki asline mlirak-mlirik mawon lho sing nyaron sing Ah siji. iya. Kayak bogi arek sing ndi to Pak? Arek sing meni Dek Laras Kang Jumbo apa arek sing ndi? Jenenge ula tampar Jenenge ula tampar. wani gonjak garwane sang maha Wani gonjak garwane Sang Mahawiku. Gonjak ki maksude bajul ya ta? bajul. Ah persis kuwi karo sing nyaron kowe. Iya. Arek sing endi arek sing kowe apa sing kae? Tak tarik. Malah menyebutkan merek. Anangge sang Nagaraja. Ya. Nanonino. Sasileh nyinaga kini jarame jen-jen kagajaten jiwa wong prawira wong prawira
kalbu Duk, Salam. iki ya tak caoski karo Pak Nur Suroso saka Ngratan. Oh, Ngratan. Oh, Ah. nggih niki kagem Pak Suryono. Baru Iya, Baru Klinting. Klinting niki Ya. nggih tindak mriki. Ya, matur sembah nuwun. Iki Nggih. piyambake ya padha pandemen budaya Jawa no. Nggih. Iki mau tembangane piye? Cumbu rayu wit jam 8 nganti meh jam 3. Wah, jan. Ana jam 8 tekan jam 3. Wah, nek cara aku wis Ngopo? Apa isih nganu apa kok Wah. gaya? Gaya jam 8 tekan jam 3. ayo dadak pesen sing mbonang. Alah mau wis ngunjuk jamu ning kono to? Sapa? Jenengan. Wis. Wis Mbah Ratno barang ki mau wis Mbah Sis barang ki kok ngunjuk jamu barang ki nggih napa Mbah Lagi ngajar Mbak Wedok. Kula ki manut jamune iki jamu apa ana maksude sing tunjuk iki lho. Ayo, sorengat jare. Seringat ki apa? Ayo nek wis sore jengat. Nek Pak Bambung ki ora. Apa? Jamu samurat karo kolesterol. Kelemon. Ya. Kenangan si angling darama kula tabar milet nagen Awas. Yo. Iya, iya. Iya. Ala katir, ala katir. Masuk. Konangan si angling darama kula tabar milet Sembah nuwun, sembah nuwun. Nah, iki kembali kepada Mbak Elisa Orcaro Salaso.
Iki mau ana panyuwunan saka penjane Mas Damar Sasongko ngersake lagon Podang Kuning. Iya, Mbak Tatin mengko diaturi ngaturke apa kuwi lali janjine lan Oke. Nggih. Siap. Nggih. Monggo Mbak dipun aturaken. Ya, Nggih. langsung aja apa Nggih. pakai bawa? Ya, pakai Langsung bawa aja. dong. Oh ya. Nggih. Oke. Pakai bawa. Bawane monggo terserah lho Mbak Elisa arep nguyai aku. Kok nguyai itu Tegese apa? nguyai ki ora arep mbumboni. Ngono lho. Oke. Ya bawaannya aja no. Oh nggih. Nadyan wujud temong paksi agawe talining brotang Nggih. alus manis neng samake masa wenggan kong golek isi podang jenar adem Gimana, tenan gimana? asrep ah Nek ana angin ini nonggone aja bilang adem. kenapa Anget. Kita badannya akan anget. kok susah masuk kayak gitu Oh, ngendikane piyai kene. jadi kalau Kalau ada angin seperti ini, anget oh gitu. ya anget panas ya enggak ya teteh Adem. Soalnya saya habis dari tempat panas Pak Jum jadi Sama sih. terasa dingin. Di situ enggak terasa. Saya di sini lho. Angger pas ngadep ngene iki, angin melembung ngene iki. Aku wedi. Kok melembung? Oh itu dari situ. Oh, dadi wut terus kelirim lentelung ngene iki. Enggak kelingan enggak dibolong-bolong aja. Biar anginnya us gitu loh. Kon nganyari meneh. Enggak. Iba bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasa aluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitarangganku goleki ora kerasa esok awan nganti wengi
Waduh. Panyuwunan lali janjine mau dicaosake. Halo Mbak Tantin. Ya. Nah, wah masih semangat ya Mbak Tantin? Masih dong. Wah, luar biasa panjen yo menjunjung nganu kesemangatane Mbak Tantin ini luar biasa kok pokoknya. Tak kira ora menjunjung aku. Sapa? Tak kira. Wong kok sening nek junjung ngene iki lho kok. Mbok menawa. Oh, junjung kowe padha junjung gentrong. Ya, gendrong sakmene kok gendrong. Nah, tenan aku ki wingi lak liwat apa ki ndandake blangkon ya to. Ning Mas Badawi kae. Bantul lho, liwat Kasongan. Kok ono gentong nang kono aku kelingan Tatin. Koyo Tatin to iki aku ngono. Terus? Ning Kasongan ki ono gentong bentuke kaya kowe lho, Din. Masa gentong kok semene? Ya sakmono kuwi. Wis tau kemblukan gentong apa urung? Ora pengen kemblegang aku. Ambleki ngono. Iya. Napa niki? Lali janjine lho. Sendiri? Sendiri apa sama Sinden? Ya sendiri, sendiri. Oh, sendiri. Engko bar iki nggih karo sinden-sinden. Nggih. Ngagem bawa mboten? Iya no. Oh, ngagem. Heeh, ngagem. Nggih. Ora nganggo ki isis ya. Ora nganggo klambi. Iya. Iki angine luar biasa nggih niki pas mangsa kesongo. Ada sasi kesongo. Heeh. Mangsa kesongo iki wayahe apa to, Pak? Limbukan. Heeh. Iki bawane lali aku. Dina Minggu kang tak anti Hari Minggu yang kutunggu-tunggu. Ngono kuwi nyambut gawe.
Ternyata hanya PHP. Apa PHP? Kaya ngerti-ngerti ya PHP. Ayo ngerti wae. Apa jel PHP? Ayo apa wis ngerti kowe. Alah apa? Kok ngurus ta kowe? PHP ngerti apa? Apa nek kowe? Pemberi harapan palsu. Nah, ayo kuwi mung koyo ngono kuwi kok betot Alah, dicelakake. ra iso, muni wae ra iso. Mong lali janjine. Ternyata hanya lupa janjinya. Ternyata Heeh. hanya lupa janjinya. Ternyata cuman pembohong ngono kok lupa janjinya. Wong lali janjine kok. Oh iya, karepmu. Anane pijer Adanya selalu semoyo. Semoyo iki apa bahasa Indonesia nih? Apa bingunge? Semoyo iki Apa? anu, apa jenenge? Apa? Lupa. Ah. Anane gur mengi apa mbuh rarti. Gur ngapusi kok dalange ngapusi. Aku ngapusi apa Hah? Aku ki ngapusi apa? Ngapusi Nok sesuk nang kene semene, bulane mak plekenyik ngono. Plekenyik dengkulmu amoh ki. Nek saiki ora, saiki. Arek iki apa anane Saiki iki lho, Nok? saiki sip. Sibuk dengkulmu kuwi. Biyen. Biyen nek angger semene langsung ngono. Tekan ngendi iki mau? Anane pijer semoyo. Anane pijer semoyo. Tekan ngempon iya. Penontonnya yang jak gelut iki ya. Mesti ya ngempone ya. Tekan ngendi tekan ngempon jarene. Bawane, Bro, bawane. Oke, siap. Aja do gelut ya. Oh, Pak Budi ta. Wah, Pak Budi tak gelut dhewe kene. Pak Budi ki Ibu Budi. Pinter golek alasan. Pandai sekali mencari alasan. Ngandar-andar angen dukur. Pagi, Jal, ayo. Ngandar-ngandar ki pokoke ya. Ngandar-ngandaran Menumpuk-numpuk. Tak kira nek tidurnya mendengkur ngono ya. Nah kowe. Ngore ya. Cahayu-ayu kok turu kok. Kuluk. Kok yo ndelokke wong turu. Ayo, mbok kebenekke ki kemule bojomu ki mbok wani mengkal e ngono. Mengkal kok jaran. Ayo gelut meneh ya, dalange kan marai gelut kok ya iki. Aku wis ora anak kambing saya SMS rambai
So. Sweet. Risi benar. Mana di mana? Sing ngempel, hayo, hayo. Ngapa? Minjal. Iya. Ngempel iki ya ngempel, rasa ngematne aku ya. Ngarang nyamati kowe iki kaya pencu kempul. Maksud lah. Maksudnya kaya pencu suang wis to nek ora gelem kumpul. Mau wis gentong saiki apa meneh? Ngono kok ora gelem padu, ora gelem diunek-unekke. Payen aku ki nek karo kowe nek ora padu mah gelo kok. Terus ya ora ono kualat-kualate ya nek nang panggung ya. Iya. Nek nang ngisor panggung ya iso dadi jambu mete. Gak, ndase nang ngisor e jam. Lah ya aku lho maksudnya. Heeh. Cancane kowe ning ndi? Tin. Iki agar muni sowan nang Semarang iki gek iki lho nok ngepasi Tatin wayangan karo aku Mbak Elisa iki sing tak gendong iki ya weweane mamak lho. Menapa? Ora main iki Kris iki. Lho. Kene balekke. Balekke ndokmu kuwi. Lah kuwi sing marai laras mesti mergo saka dungane mbokku kok to. Kok ora matur. Ora wong makmu ki nek karo aku tresno kok kowe kok wani karo aku kualat kuwi ora. Ya terima kasih nggih. Maksudnya iki ya lantaran mamaku juga aku bisa seperti ini. Dongane wong tua iki mandi. Mandi banyu mili lho no. Heeh. Ya sampean karo Mbak Lisa dikancani karo Presiden telu. Oke, tak siap. terus lakon. Ayo iki dari Mbak Hindi, Mbak Riris dan Mbak Tri. Manda bertiga. Ayo bersama Mbak Elisa. Konsultasi tembangnya arep apa? Arep sing tembangan garapanin dangdut apa arep kepiye? Monggo dicaoske. Nah. Lagune napa Pak Bu? Dangdut. Oke. Dangdut apa ya? Hah? Hah? Lara jelas kok. Hai. Apa Mbak Elisa? Lagunya apa? Coba nanti taren karo presiden-presiden. Apa kok medanteng kaya piala? Apa? Baru-baru boleh, lagu yang baru-baru boleh. Iki wong alame alam kalau mongso dangdut iki jadulan. Apa nak Tri? Sing dangdut. Heeh. Jaluke nggih ta, dangdut ta? Dangdut lawas pun dangdut baru. Baru. Ya. Dicaoske karo Mas nganu, Mas Ferry. Persiapan? Anu merah jambu. Cintaku hanya kamu. Oke. Cintaku hanya kamu. Agung wis lah. Iya. Lah, Sukawijaya.